Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing bagus ae nek Mbak Ida tegas kok. Tegas ayo. Mulai. Tegak, gerak. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di kontennya Bayi Family Tuatuan Makin Berkaya Asik. Asik. Alhamdulillah untuk rezeki Mbak Indah hari ini just tip lewat Mbak Tata. Just tip singkatan dari Jasa Timur. Just tip kok Jasa Timur? Jasa Titip nih, tip nih, tip. Ada tiga, ini nanti untuk Mae, ini untuk Intene, nanti bisa direview karo Bunda Dewi. Repa dan lain-lain ya. Terus iki untuk Mbak Indah dan Pren. Nah, iki jenenge jenenge es es degan. Es degan. Tapi kan es batu nih. Ora. Nah iki apem. Apem. Soale iki mau neng desone kita neng Gadu sesuk kuwi enek acara campur bawur. Dadi bancaan apem pemirsa neng gone balai desa. Tidak perlu berlama-lama. Marilah kita antar ke tempatnya Mae. Loh, ini sambelnya? Iki loh, kok tak sambelnya dewe sambel bawang? Ini kan jenengnya cheese ya, dok. Cheese ini kan yo keju lah, dok. Ini sambelnya kayak enak, no. Iki keju. Kayak enak sambelnya. Iki loh, ngene-ngene iki sambelnya. Kok disambelnya ibu sambel bawang, ya? Yuk ke tempatnya Mae. Iki mau Mbak Indah cerita, dok. Kat esok listriknya mati. Lah kuwi nang omahku tak ogah ya. Lah kuwi enek dhek rapat. Angge urug-urug lah ape tak antar malah wis rene nduk mae nduk. Ya serah sapa. Ya? Gak usah wis. Wis gak usah rono ya. Lah mae wis rono iki. Apa iki? Tak popo, ditak. Ya wis tapi antar anu ya ya di iki piye nduk penceng ini lho nduk bawa satu. Monggo, Mak. Ayo lewat sana. Internet sing kae. Lewatnya sana lho, dok. Oke, Mbak Indah tak antarin Mae ya. Iki lho Mas Dimas sih ngan nyorok-gorok iki lho. Apa ning arane ndok ngono kuwi? Mae. Mae. Monggo, Mak. Gorok-goroknya dinyalakan. Enek dirapat sik. Dirapat ben masuk. Nggih, Mak. Dirapan, Dok. Masuk, Le. Lah kula mengke kalih Dek Dewi, kalih Repa, Salwa, Intan. Niku Mbak Lina, mengke jenengan napa Dok nek ngarani unboxing. Terima kasih Mbak Indah. Nggih, Mak. Niku kula badhe tenggene jenengan. Amin. Amin. Untan. Alhamdulillah, Mak, listrik keseharian mati, Mak. Mak. Nggih. Niko kula mriki lho lah kok lampu merah mati sedaya kula ngaten. Mak terima kasih nggih. Karena berkat informasi njenengan sakniki kurene. Nggih. Oh iya lali. Lali Mbak Ida. Blantek dukun kok. Tanah nggih. Perjodohan nggih. Terus perpijetan nggih. Omah nggih. Jenengan ngoten niku terus duwike terus dinggo nopo mate sumedaya jenengan rangkep-rangkep bisnis e. Pokoke iki buyune tak tunggu. Nggih. Iki mesti aku entuk kortinganake Mbak Dewi ngkei, Mbak Dewi ngkei buyune. Mbah Lurah, Lurah. Mbah Lurah nggih. Nggih. Mbah Lurah, Mbah Lurah. Jenengan iki piye rastor iki? Pajek. Pajek. Kok tetep pajek iki. Info Mbah anu Mbah Lurah pajek niki. Pajek Pak Lurah. Ayo Pak Lurah, Mbah Lurah. Pajek lho permesa pokoke. Karena mendapatkan informasi pemirsa awake dadi penak, pijet cocok nggih Dik Dewi nggih alhamdulillah, Mak. Nah niki kula ketiban dandang, Mak, ajeng coplok kukune. Iki ceritane piye?
duka, Mak. Iki sing dipikir opo? Lah wong dendang kula isai nang ceblok iki, Mak. Peleng langsung, Mak. Walah, rasane langsung poyang payingan kula. Lah, Mbak Dewi pripun langsung iso ngene-ngene? Oh, saged cuma sing kiri serah ditesik krasa sithik-sithik, tapi sing kanan pun walah mlewampahe pun pianter. Biasanya mak ajeng melampah niku. Niki ajeng berangkat mereka mbeli, mengke kali hari Sabtu, Mak. Hari Sabtu badhe kali Pak Lurah, kali ibuke Pak Lurah Dik Dewi. Mengke kula kelompoke kula Repa kali Mbah Yi, kali Mbah Kong. Tapi Mbah Yi kan sampun laran riyen to, soalnya enten Mbah Kong riyen pun tak tutupe riyen. Ayo komunikasi dulu, Mak. Untuk kortingan nih, Mbah Kong. Alhamdulillah, kinto rezeki nih ki. Mbak Sri Wikutil kok yang gowo barang sak menek kaya ta? Coba. Tak repiune mbek adik ya, Nduk ya. Mbak Indah? Heeh. Ayo, Nduk ta. Barang sak menek kaya. Lho ya. Sek. Oh. Alhamdulillah. Sakmene kae pemirsa. Enek pentol nggih to. Kenek tahu senengane Intan, enek usus usus. Iya bener usus. Kenek kepala. Kene duduk. Enek Mbak Palupi, enek Mbak Jessica, Intan duduk kene, tak cukup no tripod. Mekene apa ning jebuk kono? Ngene. Yo saya lungguh. Oke, tak jebukno tripod. Walah mobilnya wis digowo. Yo ambek gelas ae, Dok. Ambek gelas. Carane ambek gelas. Ya. Ambek gelas. Nah, gelas sing entan kuwi. Tak dile kene kok disai. Mati pemirsa, listrike jek mati mau nganggo genset tapi makasih ya, Mbak. Kayak celana ngono. Iya, Dok. Iki celanane Intan kon ngepek, Dok. Maca doa sik sebentar tak cukup nganu. Ibu tak cukup tripod. Yo. Oke, ketok lho. Bismillah wis poro. Ampun. Kan dene rene lho. Ibu tanggerene cuci tangan. Ampun. Ambilene. Iki ada dua bungkus pemirsa. Iki sing dibuka satu bungkus saja. Ndek rene lho. Lalere mbayani kok. Iki lho kok kene. Intan tahu? Iki kepala, Dok. Iki rek pentole barang. Usus pentol. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, Mbak. Enak, Ibu. Enak. Baru, Mbak. Maksudnya baru. Yang mereka lo. Apa, Kak? Lor. Lor enggak, Ben. Oh, wis nyala. Benak no, Mbak. Wis ta. Ha iki. Lorega. Review, Mas Dim. Banyak sekali. Dibuka sedan mang nih, Bu. Dados kes tunggal. Sing cowok-cowok, Mbak. Mboten sampo nek wau. Niku terus dibungkus ngonten wau. Lah padha ta, Mbak, maksudnya padha. Kami. Tapi ini Mas Dim, bentuk napa isine iki benten? Oh. Kamunya yang satu. Iya. Ini Mas Dim? Ya. Cuma hari ini rezeki ini. Nah. Mas Dim. Enggak tadi minyak Mbak Ida. Oh iya. Oke. Tas dulu. Ini minyak Mbak Ida. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Review bakaran karo Mas Dim, Mas. Iya. Ya, dina entan. Tempe. Tempe dong. Ini Mbak Ida. Ini jaluk mie. Oh lah ya, bismillah. Jaluk. Mie Mbak Ida kan tangan. Oh iya, kan.
Enggak. Mbak ini minum tak tahan loh, Mbak. Kita tahu, Dok. Nek sosis. Iya. Kok bunyi? Tahu banget sah. Tidak akan minum Mbak Indah jawab aku ke arah ini. Lagi ya. Itu macam lagi loh. Bukan. Seneng anem. Kan jebres kabeh loh. Enak tuh. Enak, Mas Dim. Makasih. Ngene Mbak Indah di Mak. Mak Mbak Ibu. Nah. Udah Mas Dim, udah ambil loh. Ini loh. Enak usus enak. Apa ini pemirsa kepala? Kepala ini gede nih, wala. Kepala dok. Sama ini kayak. Wala, wala, wala. Minum kuat mati. Kuat aku. Apa ini dia kok masih merupakan? Melanjutkan. Bikin. Bikin. Kok. Kan. Dek mau kungfu dan dek mau. Sudah. Tadi udah budal. Pulang menemani Mbak Indah. Mbak Indah kan durian. Terus kita datang. Mbak Jess sama Mbak Palupi datang. Mas Dimas melanjutkan lagi kerjanya. Entar ini tahu. Enggak ditoto. Kan ditoto. Duh, aku tak pengen sosis. Enggak usah rengek, enggak usah bagus, Bu. Pengen sosis, Mbak. Bu, pengen sosis. Oke. Sing buatno uang ki. Iya, ini balung-balung. Udah tata nih piring lo. Engkau sih yang ayam sepisi, ayam apa aku? Bisa di mam harus Bunda Dewi. Entar kok kamu goni ngene yo. Iku tak cukup piring. Tak totone. Ya wong iki pasien. Ya wong sak anake. Boleh saya maaf, maaf, maaf. Merem-merem. Kori yo. Maaf Bro, gak sengaja Ibu. Ingeti yo. Iya. Mbak Indah mangan ini ki Mbak Indah gak oleh ibu oleh ini jeruan-jeruan itu tapi Mbak Indah gak oleh ya iya mungkin ya sedikit gak boleh banyak-banyak anu nanti ditutup ya ibu tisu tisu maaf ya ibu emang gak sengaja ya. Ya itu maaf ya dok. Minum di gelas ya pemirsa. Iya lah minum di gelas ya. Ini tak ke ibu apa? Ini lo kesel. Tanganku ijik nih pemirsa. Tak tutup dan aman. Mau lagi? Mau keluar. Bukan. Ada. Kok. Kok disini aku? Mau bakaran. Udah. Kemam kepala. Kepala ke wede.
Bismillah. Enak iwak pitik ya. Banyak bubuk-bubukan. Ya wes di tutup dulu kok dilanjut lagi. Ya cuy, sana ya. Iya. Cus, mbok tinggal melayu toh ibu. Oh, aduh, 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 aduh. Sek panasan sikile. Sek pemirsa, sikile panasan. Nah, tadi Mak Pah sebelum pulang kan nitip Mbak Intan nitip ya. Ngono nggih. Seneng ngene Intan, wis wayahe ngentasi. Seneng ngenah ki nggone adik bayi. Dik mau arep distrika karo Mak Pah, ternyata kan listrike urung. Aja nduk nek urung gereng aja balikine. Balikine. Balikke maksude baloke balikke ning ngene. Iya. Iki enakne gereng iki. Iya. Wis mulai dicuci-cuci. Iki gereng sempak-sempak. Gereng. Gereng-gereng ki sempak-sempak. Nah, sing urung kuwi sing apik nduk masuk jempalek ngono nek noto iku lho adek bajuke adek aja jempalek to sing apik no sing rapi piye le isane ngene kok waduh isane ngene ya wis isane ngono ya wis awas lho nek ceblok lho kuwi lengen-lengene di lengan iki iya garing urung sajane nek sarung mending di jereng ngono dadine apa nduk nek ngarani luwih cepet. Anduk kowe wis. Anduk wis. Kayak Mbak Indah unboxing lagi jerene. Alhamdulillah. Oh iya belum kok. Iki urung aja. Wong isane ngene kok jere. Ben jereng. Engko nek bengi dientas. Aja ning jaba. Wes ndang dianu ditata. Oke. Ya apa tak coplok iki, guys. Apane? Jahur, guys. Iya. Soalnya kudu dianu lho, Dok. Diteliti tenanan kok ndang kuatire urung garing bagian kelek-kelek. Wes nduke wes. Wes, baune wangi ya, Dok ya. Padha karo Intan nek nyuci. Apa kae? Unboxing Tan, unboxing baju Lalabu. Lalabu. Labubu. Lalabu. Wes, labubu kok. Mbok sing apik, Nduk. Jempalek kabeh. Ya wes wes anu ditutup sisan. Demikian pemirsa konten Bayi Family hari ini. Tunggu dindungo nggih yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan diberikan kesembuhan terus untuk pejuang garis 2. Amin. Duduk ah. Amin. Duduk ya. Pejuang garis 2 semoga disegerakan diberikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Sik ora konsen pemirsa Intan dijak anu jek pleng-pleng ora konsen sik. Assalamualaikum ya. Sik oh. Sik oh. Kan pemirsa didoakan dulu. Hari ini alhamdulillah dapat rezeki. Sik aja tunggu anu. Delok sing konsen sik sedih lu iku njaluk waktu sedih lu ae. Isa ora coba waktu pe ke sana. Assalamualaikum. Amadoh. Iya wabarakatuh. Maksudnya gak usah megap-megap. Gak usah. Sing pelan-pelan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono. Jangan mbok putus-putus. Kayak seolah-olah kayak nafas iki. Sesek jangan. Wes ambil satu nafas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus penutupan waalaikum terus dijawab.
kami pamit dulu nggih, kami pamit dulu nggih pemirsa, seumpama ada salah kata kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten-konten sederhana selanjutnya. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Yo wes ngono. Terima kasih. Terus lagi dadah. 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 Ono, makasih ya Tan. Tak coploke nang. Iya. Iya. Sama ya. Kan bisa nih. Dan dilanjut Mbak Palupi dan juga Mbak Jessica ngasih no kerafa ya. Nanti silahkan Mae, mumpung Mae belum keluar. Oke. Cus. Mumpung Mae apa nih mandu kan, Mbak? Mbak.